Jawa lan kreasi tansah nyawiji. Ayo seger iya ayo ayo putih ayo ya iya tari selendang ikuti
irama menari gembira, menari berpasang-pasang riang wanita menari gembira. Jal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 a, ini tari selendang. Jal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 a, ini tari selendang. Menari selendang, menurut irama berputar-putar. Menari terpasang-pasang riang gembira, menari bersama. Shalala, ini tari selendang. Shalala, ini tari selendang. Putri Sarinati, Putri Suri Pemujaan Dewi, Pemujaan Dewi. tiap hari sang Dewi menari diiringi lagu Sarinati. Hujan deras kok durung Ya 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 ya. Aku emoh sarung kalongan Sarung kalung sing tak suwon sing abang biru. biru Aku emoh bocah colongan wis duwe anyar jor tinggal mlayu. dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Gusti Rahayu. Kayu jendela kaca pakai kain cuma sebelah. Gadis ayu mana rumahnya yang belum konde, saya kira belum punya rumah.
jendela kaca pakai kain cuma sebelah yang baju biru mana rumahnya yang belum konde saya kira belum punya rumah. Melati suka wong manis mana rumahnya saya cari manis segar melati saya cari manis segar melati melati suka wong manis mana rumahnya. Sumelah saya Tresno iki tulus barang sliramu bagus kowe rasa kuatir aku ora bakal muntir aku ora bisa ngondeli rinamu tenani ati artinya cinta terlena aku di bawahnya ke sana setelah dia pergi baru aku mengerti bakalan jatuh cinta wasik sayang
Ya. Yos. Mesti rahayu. Ya. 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 Selo Allah, selo Allah, kalau gawe jagilan Allah Allah, selo Allah, saya wengi tan saya rame. Mundur. Yo. Ya. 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 Selo Allah, kalau gawe jagilan Allah Allah, Allah Mesti rahayu cari arane. Yuk. Warunge dibuka ditata sendok cangkile, panas kebul nyamplung tenan wedang rondene. Manis-manis balayati, sentir lenga patra sing dipikir kok ora rumangsa. Wis samane bakale gawe pikir
kawan-kawan semua, mari kita ikut irama melihat kesenian kita. Jadilan mutirahayu melihat kesenian kita. Jadilan mutirahayu. Iya, buta nih metu. Tempyak tinona asli suarane kumuro samyo rebut ngarso estu podo rawonya sanyoto sajuru-juru kayani harayo. Karyan ing praja gumregot sengkut dancut tali wonto panunggal setya. Ayo. Ya. Iya. Ayo. Os. Ayo.
cilik mumpung padang rembolane mumpung jember kalangane sora Ayo, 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 ayo. Os. Ayo, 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 ayo. Os. Yo, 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 yo. Hop. Wis urip lampune. Ingaturaken isuk urung. Aturaken sugeng dalu dhumateng para pamriksa sedaya ingkang kepareng nyawiji wonten ing dalu punika. Lumantar ngudi rahayu wonten ing kalodhengen dalu punika caos satur pasugeten panglipur sawetawis dhumateng panjenengan sesagung para pamriksa wonten dalemipun Bapak Kamijo. Anggene niatan hajatipun nggih menika hamala kramaken putra putrinipun yang asli Nimas Rizka ingkang Daud menapa panjenenganipun Nak Mas Bagus Zainal ingkang orang Wahidin ingkang sampun kalampah kelawan enjang tabuh pitu langkung 3 menit. Awit saking tunggu pamuji pangestu panjenengan sedaya sagung para pamriksa mugia Kang Putra utawi Kang Putri pimanganten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal-enggal pun paringi momongan ingkang soleh kados kula yaduh lan solehah kados Mbak Heni kalih Mbak Safela kok ndak Mary solehah ora gelem ora wis ngaku lho kowe nggih. Monggo kalajengipun pementasan wonten ing dalu punika lumantar ngudi rahayu sinengguyung Larista Audio Sound System. Awas, engko ndak bledos.